nonton aku ra kuwi kok. Napa? XX. Wis ora acet. Kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe niku. yo kosek ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean manggandrung bawa nyidam sari gandrung winong karo gandrung niken. Iya. Ayo kuat ra. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik dan TNI? benar. tenan po? Apa Tani. TNI apa? Lu tiru-tiru Pak Susu. Mbok rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo coba niken sik, ayo. Sing magandrung niken sik. Duh wong ayu. Kaya apa? Piye? Men nggo anu rabuk nyawa. Ora. Masamu tebu piye?